Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya cara tilik iki. Isik to iki. Bang. Kabeh podo minggir kabeh sik. Isik to. Up. Ya carane ngindangi wong iki sak RT dijak kabeh. Ayo cuk. Ati maju Mas. Besok orang sakit lho. Besok orang sakit. Ngarep kurang ngarep dong. Sakit. Ngewe mbok endi iki? Reget. Hah? Entuk ya ndek. Bukaan to, Tom. Sik ngene iki to. Arung ari ujug rodang. Rodang Pak To ke? Pak To arep melune mong. Cukup Tirta. Ayo, monggo Mbak. Ketemu. Korban kecelakaan mari di operasi. Senyum to ki soteng kok nyaprute to iki. Oh, soteng to. Ya, cuk nyaprute to. Iso yo ngapa. Aman. Aman. Mabuk. Mana
kabeh cak. Ya ora. Di syutinge aja muni mabuk mabuk. Sungkan ya. Pandal to. Apa? Ya ora. Mabuk. Sul mabuk ora persiapan kresek. Sudah. Ya to ini tempat. Ya sing ngene. Keren numpak ki 100.000 cc ki baterai guys. Saking baterai itu. Ya guys, toke nama bu arep. Lambung-lambung. Yang kene iki lho digone. Kene iki. Motor kene iki. Lha apa? Panas. Yo ora. Kene iki kene iki. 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 Biyen nek sejile. Enak kok sak kuwi lho. Enak men mulane bondo bakul sak. Coba. Tarang engko main samat. Wis meh teko iki, guys. Delungas teko rumah sakit. Kita bolong bulo, kita bolong bulo, kita bolong bulo. Di lorong ini gampang aja gitu, kita harus satu saya kenal. Kamu ke? Oh, pernah nih itu. Saya nyejal lagi baik teng tau gak tapi yo numpak yo kuraan sambel tok guys delok niki dealer itu nih ya Allah purnama .
Itu yang umum itu. Enggak. Yang anu enggak? Yang arah. Yang arah. Sentak bareng. Kanan, ya oke. Cek parkir iki. Nah, enggak. Ya wis ngene iki urip nang desa ya. Nek sing lara ya sak desa, sak RT mak geruduk ngene iki. Coba kamu menyerah-menyerah kok siapa ya? Dan yang gurih kabeh kok. Iya, tentu gila kabeh kiri. Buat kini tak? Buh, di ruangan ini tak? Cangkruk kan? Kena war kena tak? Kera, di ruangan ini. Ruang jenazah. Thank you.